Kangge nikelaken raharjaning warga ngiras pantes nambah sumbering pendapatan asli desa. Pamarentah Kelurahan Sri Martani Piungan Bantul tata kelola peken tradisional dipun kemonah dening badan usaha milik kalurahan utawi Bumkel. Peken Sri Martani ingkang dumunung ing Dusun Kembang Sari, Sri Martani Piungan Bantul mujudaken salah setunggaling peken tradisional ingkang sampun wonten kawit zaman kawuri. Rikala semanten peken menika tasih dipun kemunah dening warga masyarakat piyambak. Salajengipun pamerintah Kalurahan Sri Martani gadah penggalian kados pundi peken tradisional ingkang wonten ing laladan Kalurahan Sri Martani ugi tumut anjurung lampahing pembangunan lumantar sumbangsihipun nambah sumber pendapatan asli daerah. Kangge mujudaken bab ingkang mekaten menika, ing taun 2016 peken tradisional Kembang Sari utawi ingkang kaluka peken desa Sri Martani salajengipun dipun kelola dening pamerintah Kalurahan Sri Martani lumantar badan usaha milik desa utawi Bumkel. Carik Sri Martani Eko Heri Purwanto mratelakaken bilih maneka werni srana ugi sampun dipun bangun supados para bakul menapa dene ingkang badhe blonjo ing peken menika rumaos remen, aman lan nyaman wiwit saking pembangunan kios ingkang katoto sae, papan paturasan, musola ingga wontenipun serono arupi pengeras suara kangge paring pengumuman. Pendapatan asli desa utawi asli kalurahan ingkang saking bumdes utawi bumkal menika keranten bumkal menika nggadahi beberapa unit ya, anggapisipun unit usaha pasar desa Sri Martani. Menika saged nyumbang pendapatan asli desa wonten peningkatan kelomben sekitar kawan ulas yuto saben taunipun lajeng minggah malih tambah malih dados sekitar kali dosa yuto sak menika terakhir kalau ini menawi mboten klentu menika wonten 27 yuto saben taunipun. Peken Kembang Sari utawi peken Sri Martani menika bikak saben dinten mboten wonten dinten ingkang lowong. Ing wekdal sak menika wonten kalih atusan bakul ingkang gelar maneka werni dagangan ing peken desa menika. Peken Kembang Sari menika nate sasap ing maneka werni pasanggiri lan mujudaken setunggal-setunggaling peken tradisional ingkang dipun kemunah dening Bumkel.